anak kulanang Sena. Ya pelingku tamat SMKI terus mbajutke kuliah. Aja do kesusu bojo. Bojo kuwi wong jeneng wong bojo, esuk kena sore dadi bengi ora nampik. Nek sing angel kuwi golek gawean, mula sekolah sing dhuwur dhisik. Nek sekolah dhuwur mengko gampang le golek gawean. Nggih, Pak, nggih. Ning nyatane akeh bakul ronde sarjana kok yo mung trimo bakul ronde. Sapa? Mas Nardi. Lho kuwi perkara nasib nek kuwi. Ya nduk diaturke arep nembang apa sing nganggo bawa tak njajal suaramu saka Tulungagung. Pelok apa Slindro? Bem napa barang? Pun rencana niki, Pak. Oh, ya rencana. Duh, iki kok ndrawasi lho. Wis ngrencana karo sing gender. Iso diuntal karo Kusnul. Ning endi Iki agek murca mbeng iki. Ya. Coba kaya ngapa, Nduk? Ya pancene mayang ditunggoni pacar iki ya semangat kok. Semangat. Ya semangat. Kowe wingi kowe rak jane arep mulih ngetan to. Nggih. Sena iki takon mayang awan wis gedhe-gedhe moh. Nah, mergo kowe arep mulih ngetan, bareng kowe ora sida mulih, wah terus ngecek. Semangat. Miru jare toto-toto. Ning ya kuwi, Rin pacarmu duwe cacat siji. Napa, Pak? Nek turu digugah kuwi angel, ning kuwi tok. Carane Kudune digrujuk banyu iki, men. Ya ampun, Pak. apa malah disentelik? Eman nggih, Pak ya. Eman. Ya. Yo, cah bagus. Wong bagus. Aku ngenteni. Wah, jan dipun rawuhi sederek kula saking tlatah Jakarta. Sopo? Juragan Sapi Mas Kemat kalian Mas Barono. Nggih wilujeng dalu sugeng wungon Mas Kemat, matur nuwun sampun ngrondani griya kula. Sontakon Sontakon wartane ngerti laras wong jurusane ya kerawitan mula tembange pleng karo gamelan. Iya. Dasare gamelane ya prunggu, gitik, Iya. super sing nembang pas mongko sone kagungane Mas Dira efeke iso main. Wah, ngene iki nek iso nyambut gawe efeke Pak cus nembang. Janji-janji janji kowe sumadatra
Mongko nek ning wetane iki karo Mbak Yuni cok nderekke Mas Dalang Eko Krisdianto. Saka Blitar ya, Nduk. Tulungagung Tulung panjenengan. Agung ya. Kenal Pak Pujo Sewaka? Mboten. Oh, mesti ora ngerti. Sing ngerti. Sing pirsa sing rebab. Pak Pujo Sewaka kuwi role ketoprak Wahyu Budaya. Gembiyen obong ning Purworejo dadi gempar. Wong siji adol kebo ming saben bengi mirsani tobong Wahyu Budaya. Kowe ngerti. Aku melu cateran lekku mbiyen nonton ora bayar mlebu. Wah, seneng banget aku. Mula treng-nyang janji kelingan Pak Pujo Sewaka karo Pak Widayat. Wah, kepengin ngetoprak aku. Kakang Patiwono salam. Done Mas. Kang Masanto sapa Alarang. Cilik